Mulane to, nom-noman iki turu aja sore-sore. Dek metumu iki lho, ya kurang adoh. Kopimu kurang kental. Maksude Wawasanmu lho, Cuk, ben berkembang. alah tak ngasu wae. Ya ora ngono maksude ngopi kental dolan adoh mlesu. Lah terus, Aku bolak-balik ro bocah saiki ngono. Storine, postingane ngono kuwi. Tapi baperan ora sumbut karo omongane. Ngono ngomong nek dhewe wawasan luas, ngopi kental dolan adoh. Wong nek dhewe wawasan luas, tak enek masalah, wani omongne ngarep. Ora kok demil ning nguri. sik to, Cek. Maksudmu iki piye to? Iki aja cengah nemen-nemen to, Bang. Jenenge wong nek dhewe wawasan luas, lek enek masalah karo tangga, karo kanca dirembuk bareng-bareng. Ora kok gampang baper, keluar-keluar story, gek golek benere dhewe. Wong nek terah ngaku dhewe wawasan luas, nek duwe salah wani ngakoni, nek bener iso ngerteni, luwih apik ya iso padha nyepuro. Lah lek wis ngono kuwi, Mbom, baru kena diarani ngopi kental, dolan adoh, mulih esuk. Kowe omong ngene iki lho, Cek. Palingan sing kok pegeli lho. Duwe ndas iki mbok mikir. Aku muni ngene iki lho, ya gur jelasne sing mbok maksud duwe wawasan luas wi mau. Ora kok aku pegel karo wong. Aku lek pegel karo wong, ora tak bahas ngene iki, Mbok. Aku lek pegel, pijet, Mbok. Lambemu. Rak ya bener to, Mbok. Sing dikarepne awake dhewe ngopi kental, dolan adoh, mulai esuk iki pak ya ben roh. Bisa ngamor wong, ben kenal karo wong. Ben iso awake dhewe iso ngenali karaktere wong. Mergo karaktere wong iki beda-beda. Kaya kowe dhewe pak ya tau lho, Mbok. Amor karo wong sing modele kaku, amor karo wong sing modele guyonan ae. Gunane wawasan luas kuwi kan ben awake dhewe iso ngerteni karaktere wong, ben ora gampang baperan ae. Ya ngono apa ora? Apa ya ngono ya, Cek? Dengaren wingi munimu rodok cetok. Aku iki terah embuh lho. Mbuh edan apa mbuh waras? Lah iki wani muni ngono jak senggel opo piye? Ora lah, Cek. Aku lho bocahmu. Wes iki wis beres kabeh iki. Wis ae Kek budal. Cek, iki wae nek cewek sing mayungi ora ya? Balapan yang surprise njak dipayung cewek. Ning kuburan kae lho, akeh payung. Gelem ya, ketemu. Mau Cek horor.